Belakang tangan. Kira nanti betul sumber niki nganu apa jenenge kembang atau kerotanu. Kulo mbiyen nate lebone salah ngeten iki. Pas enten bekas e kados e. Nggih. Kados sambel tato ngoten niki. Iya, tato. Templekaken ngoten mungkin besoke ngoten anu branang apa. Nggih. Rusak niku akhire belang. Nggih. Mangga. Nggih.